Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika, lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya saged dados murid dalem ingkang bangun komunitas para murid ingkang sae, ingkang estu ketingal kautaman-kautamanipun ngungkuli kautaman-kautaman sanes. Gusti Yesus lajeng nglajengaken kados pundi anggenipun nuntun para murid dalem bangun komunitas paguyubaning para murid ingkang kedah ngungkuli komunitasipun tiang-tiang Parisi lan ahli-ahli Taurat. Boten namung ing babagan ketaatan dumateng hukum, ananging langkung malih adhedhasar semangat utawi spiritualitas tujuan hukum menika diadani. Lan ing dinten menika Gusti Yesus paring tuntunan supados para murid ugi nggadahi lampah batos laku batin sing sae, sing suci, sing murni, supados boten namung sikap lan tumindake ingkang sae ning wiwit ing jeroning ati menika nggih sae. Kadangkala awake dhewe menika lelamisan tiang Parisi, ahli Taurat, para pangareping bangsa Yahudi menika lelamisan. Apa sing ketok kuwi kadangkala beda karo apa sing ana ing batin. Ketoke apik ning jebule, batine, atine penuh niat-niat sing ala. Tetembungane sae ning jebulane nang ati ngumpat-umpat. Tumindake sae ning jebulane nang atine kuwi elek. Nah kadangkala kula panjenengan yen ngadepi tiang-tiang sing mekaten kan ora ngerti nggih, wajahe ketok sumringah, seneng. Ning sapa sing ngerti atine gek sedih, atine kuciwa, atine ngigit-igit le sengit, saged ugi. Nah, murid dalem Gusti dikersakake aja kaya mengkono kuwi. Apa sing ana ing ati ya kewetu ana ing tumindak ing sikaping sing katon. Nek atine lagi seneng ya diketingalake senenge. Yen atine lagi ora seneng ya diketokke le ora seneng, bloko suta. Ning temtu kemawon tumraping murid-murid dalem Gusti ngersakake aja ngasik para murid menika duweni ati batin sing elek. Yen duwe dibuang, aja ngasik disimpen utawa malah diingu supaya ben mekar ngrembaka kasimpen ana ing batos. Awit menapa yen tiyang kathah nyimpen perkara-perkara sing awon ana ing atine ora bakal tentrem. Anane mengko ya mung tumindak lelamisan. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. KBKO kekiyatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Matius bab gangsal ayat 17 ngantos dumugi 30 kalih. Nalika samono Gusti Yesus ngandikani para murid mangkene, "Kowe krungu
yen biyen didhawuhake aja laku zina, nanging aku kandha mangkene, sing sapa nyawang wanita lan duwe milik iku wis laku zina ing sakjroning batin. Mula yen mripatmu tengen marai kowe dosa, cukilen lan buangen, awit aluwung pece tinimbang badanmu sakujur dicemplungake ing genining naraka. Lan yen tanganmu tengen marai kowe dosa, kethoken lan buangen, awit aluwung buntung tinimbang badanmu sakujur dicemplungake ing genining naraka. Wus kasebut uga sing sapa megat sisihane kudu aweh layang pegat, nanging aku kandha sakbenere, sing sapa megat sisihane tanpa ngrembug laku sedeng iku njalari sisihane laku sedeng, lan sing sapa ngepek wong sing dipegat iku tumindak laku sedeng. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madhangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, sabda dalem Gusti dinten menika yen diraos-raosaken, dilimbang-limbang, estu keras lan tegas banget. Awit nggih naminipun ngadepi panggodaning dosa, yen ora tegas, yen ora keras, awake dhewe mesti kalah. Apa meneh awake dhewe ngendhe-endhe anggone nglawan panggodaning dosa utawi kompromi dumateng panggodaning dosa, awake dhewe bakal kalah. Lan ing sakmangke nggih dumawah ing dosa lajeng kablenggu ing dosa. Mila kanthi cetha sanget Gusti Yesus paring tuntunan dumateng para murid lan komunitasipun kados pundi mbangun kasucian lan paguyubaning para murid sing sae, ingkang sepisan aja ngasik lampahing batos lakuning batin menika nyimpen maneka warni sing awon, termasuk yen batine duweni pepinginan, duweni niat ala tumraping wanita, menika wis padha karo dosa, wis laku zina. Ora mung rikala tumindak nggih sampun berbuat zina, ning rikala duweni niat, duweni pepinginan, kuwi wis dumawah ing laku zina. Niat sing ala boten dikersakake Gusti sumimpen wonten ing batosipun para murid. Batos sing suci, batos sing murni dikersakake Gusti supados para murid anggonipun bangun paguyuban, bangun gesang pasrawungan sedaya nggih diniati kanthi suci, kanthi murni, tanpa motivasi-motivasi sing mburu kepentingan pribadi, ego pribadi. Nah menika ingkang sepisan, mila tumraping kula panjenengan sami Bapak Ibu para kadang kinasih, anggenipun bangun paguyuban gesang sesarengan, mbuh kuwi ana ing brayat, ing lingkungan, ing masyarakat, monggo kanthi manah sing suci murni, aja mawi niat-niat. Pancen kadhangkala awake dhewe duwe niat sing apik, sing bener, ning kadhangkala awake dhewe ya terus kepleset. Niat sing wiwitanipun sae bener, tundhone mengko ya mlesetake awake dhewe dumawah ing dosa. Mila manah sing suci murni penting anggenipun bangun paguyuban, bangun pasrawungan. Ingkang kaping kalih, Gusti ugi ngersakake para murid dalem nggadhahi sikap sing tegas, sing keras dumateng dosa. Mila kanthi pralambang yen mripatmu gawe dosa cukilen lan buangen, tanganmu gawe dosa kethoken lan buangen, menika lak pratandha saking Gusti bilih ora mung batine para murid sing suci, ning ya ragane uga suci. Aja ngasik ragane malah
dienggo srana gawe dosa. Mula perangane raga sing ndawahake para murid dumateng dosa luwih becik dikethok, diilangi, dibuang. Mugi-mugi kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang padintenan ing mangsa lumrah, kula panjenengan nggih tansah ngestokaken menapa sing dados dawuh-dawuh dalem. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.